mungkin pacaran
Iki arep ana dadian apa? Krama
piye Romo menika namung kita semangat itu malangaken nyuwun Gusti kalebet lagi monggo sesarengan tegah umur sesarengan anak lunga pujo kunjuk wonten asanipun Gusti kalebet lagi ingin dipun suwun ngantos wonten bobo ing nempuh wonten petakan Pranyalas Rama senajan buta wadon nanging kowe pancen buta sing pinter kowe kan aku duwe panambah senajan beda-beda namane nanging mung sajuga kunjuk ana ngaran Gusti kang nganti jagat sekabak dawuh ya saiki ngene kurang ana nggonmu bogo kurang ana nggonmu ngendro ayo bebarengan yen nyuwun marang Gusti kang padha dumati kanthi sono prihatin kurang anggone kurang anggone ndro jero panjang apa iku dikanggo syarat lan sarana prihatin kala tenan yen to kesuk kuwi sangat betul banget moga kula dilaken sesarengan priatos cegah mumpun cegah anggenipun buku mengkono sekabat kuntra bau nyoto yang pandita kang hakarya wangsit benda kondang sapa matusarining menguling sarjana kasarjanan wening telenging kalbu Mungkara bau kecampur inget dari gegere orang santri ono ratu gandana munggah ono pertapan Pranyalas
Indah supaya patuh bener cocok. Apa sing dadi pamimpenku? Aku ngimpi diladeni anakmu, Resika Brata. Endang Sukaya kena, Endang Pratapa ya kena, syukur loro kabeh radeni lawan. Yen anakmu gelem ngadeni karo aku bakal tak sengkak ngaluhur. Dadi pernikahan itu bakal mukti bahwa nenggelan Nyokrawati. Ning anakmu tak jaluk salah siji supaya dadi jatuh ramaku mergo kaiping Jawa sing takon. Yen aku diladeni anakmu salah siji, aku bakal dadi ratu Sumbaging bumi. Ratu sing iso nunake dereng ratu. Coba tak tarini dhisik anakku gelem adine ora. Yo tarino. Tarino anakmu. Yen tak delok saka liriking mripat karo bae jempol sikil. Gelem adine aku anak. Endang saka kula Garut dikersani ratu, Gung Binetrana wujud gandar. Supaya bakal tiga. Dadeke Prameswari ana ing Kraton Gubareng Rama piye kula dereng kepengin kala-kala kula tasih kepengin ngomong jiwa raga kula pirang piyambak ora gelem ngadeni marang panjenengan sijine ditareni deleng ora sing siji kae wah ladak polakane kae nek ngomong mesti pedes tur wani karo wong lanang ning yo ora apa-apa sing penting gelem karo aku. Kita nek sing ndak suka luruh pasuryane kene karo wong lanang anane manut karo manut. Sing siji kene ora iso ngateni wae. Bebayani Endang Pratapa kula Rama. Kalau dikasih ratu buta jaga betul. Kula mboten sudi boten sultan nate dibuta. Pamen kula nate dibuta ajeng kula anggenipun gajah putra kados menapa. Lah wong anak buta sak ora maneh anake yo buta. Yo gelem apa ora mboten. Yen kula atus buta te maksud jiwa lampus diri pecah kaya tuwa. Kadang Rama ora gelem madeni panjenengan jenengan. Malah gelem madeni marang kowe ning yo kuwi anakku sakrone nggone ngladeni liyane karo buta. Malah kepengin sedojo lampus diri mati nganyet putih timbang ngladeni marang kowe. Wah, salah saking kabeh iki minggu gantung kowe. Pae batake wong nyekel wukila tok ulungke sirahe kok gendori butute. Waton kowe mati anakmu gelem ngadeni aku. Dokoya sinipi kuwate matuning lati kowe Prabu Paradewanaya wis apa iki sekabat kula to. Lah kok banjur ucapku kepengin bakal ngerje marang para pembantu Brata. Wis saiki nggih. Aku ngerti pakem boyo. Saling buru perang saya berpilih yen pati iso ngalahke aku tak ulungke ngomong aku Endang Suka Endang Pratapa. Wah, metu Jawa kokok.
Yulpun bapak kudu kepiye jenok pelajar ke mawon Rama. Ya wis ayo mlayu lunga saka papan kene upamane iki mengko sing paring pitulungan marang kowe. Ana sing paring pitulungan marang kowe yo ngersake garwa marang kowe kepiye. Kula nderek nanging kula mboten sotah ngati paring grup kan dalu menika waton sanes kutha menika kula purun nganti dibagan satra ing saged paring pitulungan dumateng kula kaliyan kakanggo kaliyan Rama Sita Brahmata ya wis ayo lunga saka